Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian tafsirul Quran memakai tafsirul Jalalain. Insyaallah bisa kita lanjutkan. Sekarang kita berada di awal suratil Mujadilah. Suratul Mujadilah. Ayah, utai surah Mujadilah. Mujadilah niku asale wong sing ngajak rembugan kanthi serius. Berarti bahwa dia benar-benar punya permasalahan yang ingin diselesaikan. Kenapa surat ini dinamakan Suratul Mujadilah? Karena ada seorang sahabiyah namanya Khawlah. Khawlah bintu Sa'labah. Seorang ibu punya putri, putra-putri dua, ya. Punya anak dua. Suaminya namanya Aus bin As-Samit. Aus bin Samit. Aus ibn As-Samit. Suatu ketika Aus bin Samit ini, Khawlah ini termasuk cantiknya, punya anak dua ini, terus kemudian Aus ini suatu ketika sangat ingin berhubungan seksual dengan istrinya, sang Khawlah tadi. Kemudian Khawlah menolak tanpa memberikan alasan kenapa menolak. Akhirnya apa yang terjadi? Aus bin Samit ini marah. Marah sampai kemudian mengucapkan apa jenenge? Sighat zihar. Sighat zihar itu padahal pada era jahiliyah itu untuk mentolak istri untuk selamanya, seperti tolak kain. Kalimat yang dipakai dalam zihar adalah anti, biasanya anti kadzohri ummi, engkau wahai wanita istriku bagaikan gegere atau tubuhnya ibu saya. Kalimat itu zaman jahiliyah sudah terkenal untuk mengharamkan dirinya berhubungan dengan istri. Itu sudah berjalan lama kayak gitu itu. Kemudian Aus bin Samit ini sebetulnya sangat cinta dengan Khawlah. Khawlah juga sangat cinta dengan Aus bin Samit. Tapi karena emosi tadi, kemudian sampai mengucapkan kalimat zihar anti kadzohri ummi. Kemudian melaporkan kepada Rasulullah. Dilaporkan ke Rasulullah, Rasulullah mengatakan, ya sekarang kamu jadi haram berhubungan dengan suamimu, kamu sudah pisah untuk selamanya. Tapi kemudian
si Khawlah ini merasa bahwa itu kan hukum jahiliyah yang berlaku. Saya minta hukum dari Allah yang tentu lebih adil gitu loh. Karena itu bukanlah menceraikan. Oh, karena suami saya, mantan suami saya atau suami saya Aus bin Somit sangat mencintai saya, jadi tidak mungkin dia ingin berpisah dengan saya, kata Khawlah. Khawlah terus sowaning jeneng Nabi matur itu. Supilah jeneng Nabi. Suwun kene Gusti Allah. Rasulullah, lho hukumnya jelas no haram. Khawlah tetap meminta terus keadilan. Apalagi Khawlah itu saking cintanya dengan Aus bin Somit. Aus bin Somit itu hanya kerja pas-pasan hasilnya. Khawlah itu keluarga orang kaya. Khawlah keluarga orang kaya. Dia membawa uang banyak ketika menikah dengan Aus. Dan uangnya ya dihabis dimakan bersama Aus. Saking cintanya Khawlah pada Aus bin Somit. Jadi sampai Khawlah mengatakan, kalau sampai kami pisah itu gimana Kanjeng Nabi? Dua anak kami, kalau ikut saya, wong saya tidak bisa kerja. Wong saya itu hanya numpleng dengan suami saya. Sama sekali saya tidak punya keahlian dalam berusaha. Nanti anak saya gimana nasibnya? Kalau anak itu kemudian ikut ke saya. Kalau anak itu ikut ke bapaknya, Aus, lah bapaknya opo iso ngramut, wong masih kecil-kecil. Bapaknya harus kerja. Hasilnya juga pas-pasan, tidak bisa untuk bayar tenaga kerja dan sebagainya, enggak. Jadi ini benar-benar dilematis. Dan waktu itu belum ada hukum kalau anak yang kemudian bapak ibunya bercerai, meskipun ikut ibu, hukumnya kan harus bapak yang menafkahi anak itu. Bukan ibu yang menafkahi, tapi saat itu masih berlaku adat jahiliyah, ikut ibu ya sudah. Yang nafkahi ibu, kalau ikut bapak yang nafkahi bapak. Tapi kalau dalam Islam di syariat yang sudah sempurna, itu tetap yang wajib memberi nafkah adalah bapak. Jadi bapak tidak bisa seenaknya, dia harus tetap menafkahi meskipun sudah cerai dengan istrinya dan anaknya ikut istrinya, tetap dia wajib menafkahi anaknya. Nah, tapi waktu itu belum seperti itu, jadi Khawlah bingung. Kalau ikut saya nafkahi dari mana uang saya? Uang warisan saya sudah habis dimakan bersama. Saya juga tidak ahli dalam mencari uang. Kalau ikut saya apa enggak kacau anak itu nanti? Nasibnya gimana? Kalau ikut bapaknya, siapa yang merawat uang bapaknya kerja? Nah, kemudian karena terus-terusan ini tenanan ya matur karo Gusti Allah tenan. Si Khawlah ini minta keadilan pada Allah. Sang Khawlah ini betul-betul tidak ingin berpisah dengan Aus dengan berbagai kepentingan tadi itu. Turunlah surat Al-Mujadilah. Orang yang carane asalnya biasanya kalau diartikan kasar berdebat. Bukan mendebat Nabi tidak, tapi rembukan serius gitu maksudnya. Suratul Mujadilah iku madaniyatun bangsa Madinah temurune. Sintani wa isruna iku rolikur apane ayatan ayate. Dua likur ayat tapi ayatnya agak panjang-panjang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Qad sami'a teman mesmrungu sapa Allah. Qawlan lati ing pengucape wong wadon. Tujadilu kang rembugan sapa alati ka ing sira. Rembugan dengan serius. Turaji auto kese bolak-balik sowan ngono sapa alati ka ing sira Muhammad. Dijawab, wis haram kuwi karo bojomu tetep sowan meneh. Ayuhan nabiyyu hai nabi. Fi zaujiha indal hubungane suamine alati. Al muzahiri kang supoto zihar. Sumpah zihar. Dengan anti kadhari ummi mau. Minha sanging alati. Wa kana lan wis ana ngono sapa al mudzahir iku qala wis ngucap sapa mudzahir laha maring alati. Anti alayya ka dhahri ummi. Anti utai sira wadon alayya ing ngatese ingsun atau mungguhku iku ka dhahri ummi kaya gegere ibuku. Maksudnya seperti tubuhnya ibuku. Saya haram menjima ibuku seperti itu, saya juga akan haram menjima kamu. Mulane aja tiru-tiru zihar, senajan ora padha karo zihar. Wong bojone undang apa? Ummi. Ya sing undang ummi ku anake, nek bojone ngundang sayang, ngono, aja gelem mamu. Wong kanca-kanca PKS lucu-lucu jane. Bojone diundang ummi. Bojone diundang sayang, ani, ngono. Wong bojone diundang apa jeneng? Ibu, ummi, ngono udah bangga. Ummi kaya zihar medeni wong meskipun tidak sama zihar. Tapi aja lah, aja nyerempet-nyerempet bahaya. Hanya karena bahasa Arab ya. Bahasa Jawa ya apa-apa toh, apa ana kewajiban kaya ngono ora ana. Anjuran ya ora ana. Tapi nak mesti iso ngundang bojone ummi ini ketoke kok wis paham Al-Qur'an, kaya wis ngaji tafsir ngono ta. Kesane kan kaya wis alim ngono pinter. Padahal ora tau ngaji. Iso nirut-nirutno wong-wong muni ummi. Abi. Ya ora apa-apa tapi medeni wong. Nak ummi kuwi yo ngakon anake wae, anak nang undang anu ibu ummi ya ngono ora apa-apa mah. Waktu dek saalat hari temen pes nyuwun sopo alati mau an nabi yang di nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utawa pes takon kena nyuwun perso anda lika saya mengolah liar mau hukume liar fa ajaba mongko jawabi sopo di nabi ha ing alati bi annaha kelan satune alati iku hurrimat wis diharamake ngono sapa alati alaihi ngatese mudzahir yo haram no wis ra kena kumpul alama ing atase barang wa utaima iku al mahudu wis dikawruhi indahum munggo annas min anna dzihar sang satune dzihar iku mujibatu furqatin nimbulake perpisahan muabadatin kang terus menerus wis ra kena dikumpuli sama sekali sepanjang hidup ora iso dirujuk. Lah siapa alati tadi wadon sing akhir nyuwun karo Gusti Allah. Ternyata penyuwunane khawalah mau ning jeneng Nabi lan ning Gusti Allah mau terus ngono. Khawalah ini ternyata diterima. Usulannya diterima, minta untuk diberi hukum yang lebih adil daripada hukum perpisahan abadimu. Baya utawi alatiku khawlah bintu sa'labah. Wahuwa halite al-mudhuhir, suami sing zihar mau, iku awsu bunus somit. Watashtaki lan lapor ngono sopo alatimu, sopo khawlah mau.
lapor ilallahi maring Gusti Allah wahdataha ing atau wahdataha ing ijene. Lah kula pripun kula kok ijen ngeten nak dipeket lah kula ijen padahal kula sayang kali Mas Aus. Lah ming dikne mungkin lagi nopo lagi repot apa piye ning ora gelem matur ngono karo bojone. Wafa kota halan pekire kaulah padahal asal sugih kuwi keluarga sugih nanti dipikir dipangan bareng-bareng tak. Wasi biatan lan anak-anak cilik sigoran kang cilik-cilik. Tapi ada yang mengatakan sebetulnya anaknya hanya dua, tapi dijamak. Indomat lamun merengkuh ngono sapa kaula anak itu rengkuh di ini diramut di ini lamun ngeramut ngono sapa kaula hum ing sibya ongeten orang lamun ngumpulake utawa ngrengkuh ngrengkuhake ora dikne dhewe sing ngrengkuh ngrengkuhake ngono sapa kaula hum ing sibya ilahi maring Aus nak diwehno Aus anake kuwi diurusi Aus doa mongko bakal ora ana sing ngurusi lah Aus sing kerja kasar gajine pas-pasan iki sak jenenge ya memang sak apa kaula hebat ya anake wong sugih gelem rapi wong biasa Aus nggih lan sabar kaya niku wae entek-entek au ilaiha uta direngkuh dening kaula kan direngkuh karo kaula kaula rasa kerja padahal lah mungkin adine kanggo awake dhewe masih bisa lah momone malu ngewangi-wangi tanggane usah tetapi ora cukup kanggo biayani anake loro mau jauh mau kok padha ngeleh lapar ngono sapa sibyah sigoran mau. Wallahu halite Gusti Allah iku yasma'u mireng sapa Allah tahawurakuma ing diskusune utawa rembugane kalian berdua karena berdua Rasulullah dirembugi terus karo sapa khaulah mau aitaraju akuma tegese rembugan kalian berdua innallaha sak temene Gusti Allah iku sami'un dat sing moho ngrungu padahal omongane kuwi ora banter alon-alon karo Nabi tapi Allah krungu dadi prihatine kaulahmu basirun tur iku moho ngerti ningali ngerti maksudnya alimun temurun ayat niki alladzina utai wong-wong lanang bojo-bojo lanang yadhharuna kang padha zihar supata zihar sapa alladzin yadhharu tapi nak kira ae asim ora yadhharun yuzahiruna ini ada tiga kiroah tak jantan ini. Nak sing asim ya, Imam Hafiz sangka asim. Iku yudhohiruna alladina yudhohiruna. Nak Imam Nafi Ibnu Katsir lan Abu Amrin iku ora yudhohiruna tapi yudhohiruna. Kau sing ditulis kuih. Wi kira Imam Nafi, Ibnu Katsir dan Abu Amrin. Ya Allah Haruna. Lah nak kira ae Imam Mamliane ora ya Allah Haruna tapi doa dipandangkan. Tapi ditasidi. Ya Allah Haruna, ya Allah Haruna. Ana sing yudhirun sing asim. Hapus semua. Yadhharun ana yadhharuna
Nah, sing yadhharun asluhu ta'i asale yadhharun iyuk iku yadhharun. Udghimat di idghamake apa ta'ukid wa'i wa fi qira'atin andam sujudin qira'ah bi alifin kelawan alif benat wa'i wal ha' yudhahirun al-khafifah kang ora di tasdidi yudhahirun wa fi ukhra lan andam qira'ah sing liya kayu qatilun. Wal maudhi usani utai panggonan sing kedua iku yukadzalika kaya dene sing yadhharun. Wong-wong lanang, suami-suami sing do zihar mingkum saing kalian min nisaihim saing bojo-bojo wedoke aladin mahunna iku mahunna ora ana sapa sapa iku mahunna ora ana sapa nisaihim iku ummahatihim ibu-ibune. Itu bukan ibunya, itu kan tetap istrinya. Nah, makanya kalau dihukumi terus haram abad kaya ibune lah. Kira ming pernyataan, kenyataannya kan dudu ibune, ngono. Inna ummahatuhum, in ummahatuhum. Ora ana utai ibu-ibune aladzin illallati kecuali iku illallai kecuali iku wadon-wadon biham zatin bayain wabilayain ana sing allai ana sing allai waladat kang wis waladna waladna kang wis nglahirake ngono sapa allai hum ing aladzin wa innahum la satamni aladzin bi zihari kran ucapan zihar mau iku layakuluna yakti padha ngucapake sapa aladzin mungkaran ing barang mungkar minal qaul wa zuran bohong omongan bohong udah dihukum kizban dikasih bohong wa innallaha la satamni kusya Allah lahu la'afuun yakti kudat sing menghapus dosa ghafurun teriku akeh ngapurane lil muzahiri kanggo wong sing gelem dihar bil kafarati kelawan bayar kafara wes ora sida abadi bisa ditobati dengan cara apa bayar kafara disebut kafaratul dihar lagi pada karo dhuwur ya dhuharun ya tiga bacaanmu walladzina utai wong akeh yudhahirun nah kira ae sapa asim hapuskan yudhahirun kang padha mendihar sapa alladzin min nisaihim saing bojo-bojone alladzin summa ya'uduna nuli padha jabel narik ngono sapa alladzin lima maring ucapan qaulu kang wis padha ngucapke sapa alladzin fihi ing dalam dihar bi ayu khalifuhu gambare yento bidani ngono sapa aladzin hu eng zihar bi imsakil mudhahiri kelawan ngeker lanang sing zihar minha sanging wadon aladzi huwa kang utawi imsak iku khilafu maqsudi zihar bidani tujuan zihar mi wasfil mar'ati sanging nyifati wong wadon bitahrim iku ora di balik kene wong tuane nak dilihar isih kumpul dalam satu rumah ning kon iki kon bayar kafarah ya ben aja nyembrono meneh batahri ruqabatin mongko iku merdekake budak nak dene dhuwit sugih tuku budak terus dimerdekake utawa dene dimerdek budak dhewe terus dimerdekake ada sapi saat ini serana budak yang kau sing berikutnya ay iqtaku hadegese merdekake raqabah alaihi wajib ing ngatasi mudhahir biak lanang sing punya kewajiban min qabli ayyata massa saing sadurunge yen to
jima sapa karo-karone. Jadi sebelum mereka melakukan hubungan suami istri wajib memerdekakan budak. Zalikum utai mengguna tahrir raqabahmu. Iku tu'azuna perdi. Kei pitutur sira kabeh bihi kelan zalikum. Wallahu halite Gusti Allah bima kelan segala sesuatu tak malu nang kang padha nglakoni sapa sira ing mah iku khabirun dat sing maha ngerti. Lah nek mboten gadah budak lan ora ana budak piye? Paman mongko utahe sapane wong. Iku lam yajid lamun ora nemoni sapa man raqabatan ing budak fasya musyahrain. Mongko poso rong wulan mutatabi'aini kang nuri-nuri, dua bulan terus-menerus kon poso. Min qabli ayyata massa saing sadurunge yen jimak sapa wong loro. Paman mengko teh sapane wong ora mampu poso rong bulan. Ganti yang ketiga. Paman mengko teh sapane wong kulam ya statu ya. Lamun ora mampu sapa man asya ayyusya mak tetep poso. Pak itu amu sitina mongko aweh mangan swep swidak apa nih miskinan mong miskine. Alehi ngatasi buzuhir mau lanangi suami nih. Mengkobli ayyata masa sayang saat dunia itu jimak sopa karo karo. Ngkei mangan wong swidak. Swidak na sak nganggo sakmut. Samut kurang lebih pitung on lah juga gampang-gampangan. Pitung on ini lebih soalnya. Kau ngati-ngati pitung on. Pitung on ping sudak biro. Patang puluh loro kilo. Iya. 42 kilogram beras. Hamlan krono nanggungake lil mutlaki maring lafal mutlak alal muqayyad di ingatasi lafal sing muqayyad sing dhuwur mo kan ora ana sitira miskina likuli miskin niku kudu saben-saben miskin mudun utai sakmut ya kurang lebih 7 ons lah min ghalibi qutil baladi sing umume makanane negara umume piye ngono jagung ya jagung sorghum ya sorghum nganggo gandum ya gandum. Zalika iku kan jenenge meringankan kuwi. Nggih. Ai zalika takhfifu ringan. Jadi akhirnya antara qaulah dan siapa? Dan sapa? As-Samit mau sapa? Aus bin Samit bisa menyatu kembali. Tapi ada kejadian yang aneh. Aus bin Somit ini mana tak kandak no. Kerja untuk duit tapi pas-pasan anggar hasil dipangan tek maksudnya dipangan tek ngono doi ngantek kadang-kadang bondone bujuni bareng katut tunggu mam bareng ngantek entek bujuni sepo padahal sang suke wong anak yang suke sepo kui kau lah mo. Ya bareng kaya ngoten di ditakoni kue kuat no merdeka yang budak yang buten buten gada budak tumbas yang buten kodak poso rong wulan terus menerus buten caget lho apa do mawon lah nak anu apa jenenge mau patang puluh loro patang bener ya 60 kali tujuan bilang 42 kalau mau beras 42 kilo ini sedekah ngono kan ngomong sudah miskin bisa berak butuh caget. Oh pas-pasan gua nih, gua kerja untuk duit pangan telas. Nabung rai sombong gue, sesekan dari nyampe cilik disik kon nabung, tetep pernah nabung padahal dari kepengen rapi. Nanti, iku ragin nabung jajan wes itu penting no. Iki pokoknya entek, aus sih kan untuk duit kerja pangan tek. Jadi tak di denda kon bayar kafarah piro? Patang puluh loro kilo duit sangin pundi nah, jangan bantu nggih monggo lu di nabi lu masya Allah api aneh welase karo umat ya
duwe kurma sing apik. Yo kurang luwih wong 1 kilo ya 40 loro kilo. Sak wadah sak. Wadah gedhe. Diwehna. Karo sapa? Aus bin Shamit. Masyaallah. Ya dadi Aus bin Shamit akhire yo kedendal tapi sing mbayari malah sing Nabi. Terus iso kumpul meneh karo bojone Khawlah. Lah sing hebat iku kan ngene. Protese Khawlah. Kok dirungu karo Gusti Allah. Sampai temurun sebuah beberapa ayat yang untuk menerangkan hukumnya ziar. Khawlah itu hebat. Mula suatu ketika Sayyidina Umar, ketika zamannya Sayyidina Umar jadi khalifah, Sayyidina Umar jadi khalifah itu melakukan inspeksi di daerah-daerah. Beliau itu orang suka langsung melihat rakyatnya piye kondisine. Tidak hanya cukup laporan dari pejabat di bawahnya, tapi beliau ingin tahu persisnya gimana. Inspeksi ke daerah-daerah. Satu ketika melewati daleme Khawlah. Dicegat karo Khawlah. Sayyidina Umar pasukanmu dicegat karo Khawlah. Loh, Sayyidina Umar mandek. Pasukan itu kaget. Orang itu sepuh, Khawlah itu sepuh. Orang itu tua, rondo tua. Kok nyegat pasukan. Sekelas khalifah presiden dicegat mandek. Ya, bareng mandek. Hei Umar. Jangkar ngono. Dulu waktu kecil kamu dipanggil Umar. Si Umar kecil. Setelah dewasa dipanggil Umar. Dan sekarang kau dipanggil Amirul Mukminin. Pemimpinnya orang-orang yang beriman. Takutlah kamu kepada Allah. Dinasehati. Orang wedak tuwek nasehati presiden ning pinggir dalan dilihat oleh pasukan. Sing hebat mana Sayyidina Umar ku ngadek kanthi kaya seorang kopral dinasehati jenderal. Jadi diperhatikan ucapnya Khawlah dengan penuh hormat. Setelah selesai nasehatnya Khawlah, terus Khawlah kondur dalme, pasukan akan diberangkatkan. Beberapa pasukan tanya kepada Sayyidina Umar, siapa beliau itu, wahai Umar? Dan kenapa kau dengarkan omongannya dan sebegitu kamu tawaduk menghormatinya? Wahai sahabatku, kata Sayyidina Umar, beliau adalah Khawlah yang ucapannya didengar langsung oleh Allah. Aku ini siapa? Aku ini kan hanya sekedar Umar. Bagaimana aku tidak mendengar? Ngendikane wong Gusti Allah yang mendengarkan. Aku ki sapa? Subhanallah. Tawaduknya Sayyidina Umar. Tetap menghargai Khawlah seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah ngerti kamu, iki sing bejo gara-gara nasehati Buin. Kok moco lafal makna terus kok ora ana keterangane, aku diprotes. Saya kita tambah-tambahi. Ben entuk pecet. Ya Allah, wis dituruti ya, Din. Bismillahirrahmanirrahim. Ya dilanjut ya. Lah kok nak diterangke kabeh ora khatam-khatam. Lah bingung ini. Antara kepentingan khatam karo kepentingan keterangan. Endi mau terusan? Zalika ay takhfif, takhfif. Ay zalika zalika utem kuna keringanan ay takhfif bil kafarah. Iku lituk minu supaya padha iman sira kabeh billahi kelan Gusti Allah wa rasulih lan utusane Allah.
Wadilka utai mengkunah hukum-hukum yang tersebut mau ail ahkamul madhkuratu iku hududullah aturan-aturannya Allah. Walil kafirina lan iku gedhe wong sing padha kufur ora percaya biha kelan hududullah adzabun alimun utai siksaan sik menyakitkan ai mu'limun. Innal ladzina yuhaddunallaha wa rasulahu al-ayah. Innal ladzina sa'tune wong akeh yuhadduna kang padha nentang ayu khalifuna padha bedani sapa alladzina Allah wa rasulahu ing Allah lan utusane Allah. Iku kubitu bakal diasorake. Ai uzillu bakal diasorake sapa alladzina. Kama kubita hale kaya oleh diasorake sapa alladzina wong akeh min qablihim saenge sadurunge alladzina. Bi mukhalafatihim ing dalam oleh nentang alladzina min qablihim rusulahum ing utusane alladzina min qablihim. Waqad anzalna hale temen nurunake sapa ingsun Allah ayatin bayyinat ing ayat-ayat sing cetha dalatin kang nuduhake ala sidqir rasuli ing atase bener rasul. Wal kafirina lan iku kedhe wong kafir bil ayati kelan berupa ayat azabum muhinun utai azab yang menghinakan ngesorake. Yaumaya ba'asu endam dinaning nange ake hum ing al kafirin sapa Allah jami'an hale sekabiane wayunabbi umoko bakal nyerita ake sapa Allah hum ing al kafirin bima kelawan barang amilus padha ngamal sapa al kafirun ai ahsa tegese bakal ngisap menghisap bakal menghitung memperhitungkan hu ing ma'amilu sapa Allah wa nasu lan padha nglalekke sapa al kafirun hu ing ma mereka lupa tapi Allah punya catatannya ya Allah tahu wallahu ta'ala si Allah ala kulli syai'in iku ing atas segala sesuatu iku syahidun zat sing nekseni. Alam taro apa tora ningali siro eta alam apa tora ngerti siro Allah yang saat ini kursa Allah ku ya'lamu perso sapa Allah ma'ing segala sesuatu bisa mawati yang dalam berapa langit wa malan segala sesuatu fil ardi yang dalam bumi maya kunu ora ono iku min najwa salah satin saking rembukane wong telu rembukan bisik-bisik illahu kecuali utawi Allah iku rabi'uhum dadi nomor papate salasa bi ilmihi kelan ilmune Allah wala khamsatun lan ora wong limo illa huwa kecuali utawi Allah iku sadisuhum kaping neme nomor neme khamsahmu wala adna lan ora luweh sithik min zalika tilma khamsa wala aktsara ora luwe akeh illa huwa kecuali uti Allah iku mahum sertane adna atau aksar aina makanu endel dinggon ana ngono sapa sapa menungsa ono sapa annas summa yunabbi unuli bakal dadi ora ono rahasia lagi di depan Allah tidak ada rahasia. Summa yunabbi'unu libakan cerita ake sapa Allahum ing annas bima kelawan barang amil wis padha nglakoni sapa annas ing ma yaumil qiyamah intun dina qiyamah innallaha sa'atun iku se Allah bi kulli syai'in kelawan segala sesuatu iku alimun zat sing ngerti. Alam taro potoran ning ali sira ay tandur ila ladzina mareng wong akeh nuhu kang wis dilarang sapa ladzin anin najwa saking bisik-bisik jadi ngeten ya bisik-bisik niku secara umum ada dua ada bisik-bisik tentang rencana kejahatan barang elek bisik-bisik barang elek iku haram bisik-bisik keapian kena saya tetapi ketika kumpul dengan orang banyak bisik-bisik senajan barang apik iku tidak dianjurkan karena itu menyakiti orang yang tidak kamu bisiki. Orang yang tidak kamu bisiki kayak udah tuh ngerasani aku ya padahal ora. Tapi ada perasaan khawatir, gak enak ngono kuwi. Aja gawe ra enak. Ngono lah intine.
Bismillahirrahmanirrahim. Dimau summa ya'uduna, dilarang padahal bisa bisik-bisik terus. Apa mana bisik-bisik rencana kejahatan. Summa ya'uduna nuli padha baleni sapa aladin. Lima maring tindakan nuhu wis dilarang sapa aladin anu sang ma. Wa tanajauna lan padha berbisik sapa mereka aladin bil ismi kaum dosa. Bisik-bisik tentang barang sing elek-elek. Wal udwani lan permusuhan wa maksiatir rasul lan durakani rasul hum utawi alladzin mau iku al yahudi wong yahudi nah wis ngarang hum ing al yahud sapa an nabiyyu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma sing barang kanu wis ana sapa al yahud iku ya faaluna padha nindakake sapa al yahud minta najihim sing bisik-bisike al yahud ay tahadduzihim tegese bisik-bisik al yahud sirron kelawan rahasia nazirina hali podo ningali ilal mukminin maring wong-wong mukmin liuqiu supaya podo nibake sapa al yahud fi qulubihim min dalam ati-atine al mukminin arribata ing keraguan wa idza jauka lan nalika wis nekani ngono sapa al yahud aladin mau ka ing sira hayyauka mongko podo nyobyo-nyobyo menghormati gayane sapa aladin ka ing sira ayuhan nabi lam yuhayyi kang ora tau nyobyo-nyobyo ka ing sira bihi lan ma sapa Allah Allah wa huwa utawi ma mau iku kawruhu ucapane wong Yahudi. Wong Yahudi kadang hati-hati omongane ngoten nggih wonten omongane sing dipleset-plesetke. Contone ngeten. Wong Islam nak ketemu karo wong Islam kan assalamualaikum. Dia menggunakan kalimat yang mirip. Bukan assalamu tapi assalamu alaik. Padahal asam maknane iso racun, iso kematian. Asamu utai racun atau kematian iku alaika ing atas sira ilmu. Nah, ngoten niku terus mbok jawab waalaikumsalam kan kono sing untung. Kono mbok dongake apik, dekne malah dongake elek. Mulane teng hadis dikon cukup jawab waalaik seperti itu waalaik wa yaqulunan padha ngucap sapa al yahud fi amputihim ing dalam atine al yahud laula yu'adziba laula yu'adzibu mbok yo hala yu'adzibu mbok yo nyiksa nantang-nantang senengane wong yahudi nah ing kami sapa Allah bima kelan barang nakulu kang wis ngucapke sapa kami minat tahiyati sayang tahiyahmu assalamualaikum wa annahu lansak temeh Muhammad iku laisa urano sopoh Muhammad iku binabijin nabi nyatanya tak ucapi assalamualaikum seneng ingkana lamun ono sopoh Muhammad iku nabijan nabi ingkana lamun ono sopoh Muhammad iku nabijan nabi mesti terusane nggih. Ya tentu akan ngerti, tapi ternyata siapa yang diparingi ngerti karo Gusti Allah nggih. Hasbuhum jahannam. Hasbuhum utai perkara sing nyukupi al-yahud iku jahannamu jahannam ya wis. Ken jahanname. Ya salauna hale padha mlebu sapa al-yahud ha ing jahannam. Babi sama kau iku saelek-eleke apa al-masiru gun dadine. Ayya tegese utawi apa jeneng jahannam ya ayyuhalladzina amanu jadi ini tentang adabe berbisik-bisik he eling-eling wong akeh sing padha beriman idza tanajaitum nalikane bisik-bisik sapa sira kabeh pala tanajau mengko aja bisik-bisik iki aja biasake omongan elek-elek ngrasani apa-apa bisik-bisik bil ismi kan dosa wal udwani lan permusuhan wa maksiatir rasul lan durakani rasul wa tanah jauh lan podo bisik-bisik oh sapa sira kabeh tak bisik-bisik apik kena yuk ngaji yuk wis jame yuk sahur yuk sahur sampe itu sing mau lagi pray yuk tetep dibuk sahur kena kanggo sarapan ngono ta yuk berangkat yuk
yuk berangkat yuk ngaji. Tak bisik-bisik ngoten apik. Bil birri kelan kebagusan wa taqwa lan taqwa. Wa taqu lan padha wedi sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah allazi ya zat ilahi maring allazi tuhsyarun bakal digiring sapa sira kabeh. Innaman najwa angin pesine utai bisik-bisik sing elek mau bil ismi kelan dosa wa nahwian sepadane al ism iku minas syaitoni sange syaiton bihururi kelan buju ane syaiton liyah zuna supaya jadi sedih supaya lazina wong akeh aman ukang padha beriman supaya lazina walesa hale ora ono nopo syaiton mau waya syaiton iku bidori bahaya ini yang Allah tidak aman. Wong iman rasa sedih kamu tidak berbahaya. Illa bi iznillah kecuali kan izinnya Allah ai iradati itu kesekersane Allah. Wa ala Allah ilan ing atas Gusti Allah. Tok fal ya tawakkal mongko supaya pasrah sapa al mukminun. Ya ayyuhalladzina amanu. Eling-eling wong akeh sing padha beriman. Idza qila nalikan diucapake lakum mekang sira kabeh. Tafassahu gawe jembar sira kabeh. Ai tawassau fil majlis ing dalem pelunggane Nabi. Ai majlisin Nabi. Awi zikir utawa zikir. Hatta ya jlisa sing teko sapa man wong jaakan teko keri sapa man kum ing sira kabeh. Wa fi qiraatin fil majalisi ora fil majlisi tapi dalam bentuk jamak fil majalisi. Kirae Imam Asim hafiz fil majalis. Nalika kamu nak lungguh, aja senengane manggon kok nggone lawangan. Padahal jendro urung kebak, ngono kuwi salah ndak. Manggon ngarepan kono pojok kebuaki, padahal kene saya kosong. Lah kok sing keri piye? Wong kuwi kudu peka, nggih. Wah, aku ben kancaku iso kemanan nggon. Piye carane ngono ya. Jadi wong sami wong sing anu umat sing peka dengan penuh perasaan ya. Ora pekok. Pekok ora urusan eleh ngono. Kuwi pekok gitu. Wong Islam ora pekok. Wong Islam tafassahu fil majalis. Gawe jembar gawe enak wong riya. Aku nak ngene iki ganggu wong ora. Aku nak ngene iki engko nutupi wong ora ngono. Engko sing keri piye? Kudu mikir ngono kuwi. Jadi orang usah dikandani ngerti dhewe wong Islam kok. Wong Islam peka perasaannya. Ya nah ngeten. Nak kamu gelem gawe jembar ning muli ya. Fafsahu mongko gawe jembar sira kabeh yafsah. Iki lebejane wong sing peka iki. Mongko bakal gawe jembar sapa Allah Allah lakum kanggo sira kabeh bil jannati ning swarga. Dijoli kadar kei dalan konco ben iso lungguh ben kepenak ben ora ganggu wae besok dijoli ning akhirat. Lah mbok nek kamu ora pengen dijoli ning akhirat ya ta. Eleh ra urusan Pak Nur. Padahal iki ora ucapanku, aku mung nerangno ngendikane Al-Qur'an. Mulane hati-hati nggih. Kok bertindak kudu mbok pikir. Kene iki kira-kira ganggu wong liya apa malah nyenengke wong liya. Wa idza qila lana lekan diucapake apa in shizu wa idza qilan shizu ana semut wa idza qilan shuzu ana in shizu ana un shuzu nak diteruske wa idza qilan shizu ana wa idza qilan shuzu ya ana lah nak sing maca unsuzu wa idza qilan syuzu niku termasuk Imam Asim, Imam Nafi, Imam Ibnu Amir sing liyane insuzu wa idza qilan syuzu ai qumu tegese nalikane ngadeko sira nalika kamu dikatakan begitu ila sholah maring sholat wa ghairiha nalikane sholah minal khairat sing berupa kebagusan dianjurke untuk melakukan kebagusan fan syuzu ana fan syizu ana nak fan syuzu mau Imam Hafiz Nafi Ibnu Amir nak fan syizu qira lainnya wa fi qiraatin lan dalam sujud ning qira abi dhammi sini kelawan contoh masine fihi ma dalam
insizu karo fansizu yarfa iki wong sing gawe seneng wong liya wong mukmin liya aja ganggu aja seneng gawe repote wong liya piye nek perlu kene ngalah sithik yarfa nek kamu duwe sifat kaya ngono kuwi mongko bakal ngangkat sapa Allah alladzina amanu ing wong-wong sing padha beriman mingkum sang sira kabeh pitaati sebab taat fi zalika inggal mengkono pelungguan majalismu wa yarfa walladzina utul ilma darajat ay wa yarfa lan bakal ngangkat sapa Allah orang-orang sing beriman sing gelem lakoni apik mau penuh kepekaan perasaan lan orang-orang sing diparingi ilmu alladzina utul ilma darajatin ing pira-pira derajat fil jannah dijoli wis wallahu ta'ala Allah bima ta'maluna kelawan segala sesuatu ta'maluna kang padha ngamalke sira kabeh ing maiku khabirun dat sing ngerti